nganti koret-koret. Iki gelasé kok meng cilik. Iki meneh gelas sing luwih gedhe. Ora apa kok nyindir-nyindir. Oh, golek duit, golek dunia kaya wong bal-balan lho, Bro. Iya, Bro. Pemain bola yang baik yang mau bekerja keras mengejar bola. Godhong kan gak kenae. Ning bareng kena. Ojo mbok gembol bali. Bisa rasa yo. Anggitmu pemain bal sing api sing bali akeh. Nek ono kae Ronaldo, Messi, Neymar ora duwe bal malah. Ini berarti satu golek nih bal, aku rauh memaneh bal. Orang paham yang mau dilihat paham ini gini orang medit yang bantah gue mau sering nyontok kita abis dia irak menunggui ngomongnya rausan gagas tangkap media air nanti diimpaknya di sutakoh ini ya sudah kok ya ya kalong kok ya, ya mundak cilik kok ya diriknya ini tambah oke tambah gede. Oh, kaya ana. Ana wis dikeki conto, oleh nyunatke anakmu. Dan kaya larak. Bocah sunat ki asline bekakase rak cilik mengkeret. Disunat yo dilongi, diketok, dipotong. Apa terus dadine mundak cilik? Kala gedhe. Saiki yang belum teng koteng-koteng. Woi, patene. Woi. Patene, dah. Kau biminal ghaidha iso ngampet kanefson mampu menahan amarah gak ngamuan gak nesuan tapi duwe kesabaran. Jadi orang yang cukup berinfak mawon tapi aku kudu nganggo kesabaran, hidup ini harus penuh kesabaran. Allahumma sholli ala Muhammad. Soalnya yang diparingi niku mboten kok kabeh ngetokke, mboten kok kabeh matur suwun lho Bu. Mulane panjenengan leh berbuat baik kepada orang lain, jangan berharap dibalas kebaikannya. Jangan berharap dipatur suwuni. Ya aku ra digateke. Itu rumah sakit umum ngetan, perawatan ngetan. Gele tumindak apik berbuat baik kepada orang lain, jangan berharap imbalan. Berbuat baik kepada orang lain kalau berharap imbalan, siap-siap kecewa. Ono guru mulang murite maringi ilmu ten murid-murite. Lah kok arep-arep dibales diparingi ilmu karo murite, kecewa. Wong tua biayai anak sekolah nganti kuliah mondok nyang pesantren. Lah kok arep-arep dibales dibalekke biayane, kecewa. Hidup ini harus penuh kesabaran. Wong urip niki kudu akeh sabar yo. Bu. Bu. Tapi jenengan ngadepi anak niku kathah syukure napa kathah sabare? Ora semangat. Jenengan ngadepi tangga niku kathah syukure napa kathah sabar? Ibu-ibu jenengan ngadepi bojo niku kathah syukure napa kathah sabare? Lebih sering dipuaskan atau dikecewakan? Dikepuaskan. Dipuaskan dipuaskan ini pak. Kayak contoh yang gampang mawon. Uang diapiin, diparingi, niku mesti onok telu macam, onok telu modele. Kalau bahasa Al-Quran, dimanapun kita hidup bersosial, ngadepi wong sing kita sikapi apik niku mesti imbangane ana telu. Ana sing zalimun li nafsih ngani ngoyo awake dhewe, ana sing muqtashid adil sedengan tengah-tengah, ana sing sabiqum bil khairati bi idznillah cepat berbuat kebaikan dengan izin Allah. Kenam pelangkung gampil dipahami, ngeten. Mungkin yang muda muri bakule wis resik gampang ya. Saya ingin jenengan saya keganggu perkara katang. Tahu. Tarok di pengen yang golek rezeki, jadi ngalang-alangi yang golek rezeki. Halo. Dilanjut ngeten. Lanjut. Yang pertama tingkatan paling apik niku
sabiqum bil khairati bi idznillah. Cepat berbuat kebaikan dengan izin Allah. Leh diapii, bales e apik niku tikel-tikel. Ditulung sepisan, cepet-cepet bales mulung ke tikel matikel leh nulung. Diparingi sepisan, cepet leh bales maringi ge leh maringi tikel matikel. Niku namine sabiqum bil khairati bi idznillah. Yang kedua, muktasid. Ini hubungan saling bantu membantu, gotong royong, tolong menolong. Ini hubungan saling namine. Mergo bar dibantu ya gelem bantu. Nilai ini imbang. Mergo bar ditulung ya gelem nulung. Mergo bar direwangi ya gelem ngerewangi. Nilai ini imbang. Niki muktasid hubungan sedengan tengah-tengah adil. Hasil paling elek dolimun li nafsih. Dia ini orang gelem bales malah ngelarake. Saiki diperjelas lagi biar lebih paham. Kalau dalam hubungan keluarga, ibu bapak adik-adik, sabiqum bil khairati bi idznillah. Niku lek tenggene api aneh, wong tuwa kon bagusi wong. Nek karo anak, betul ingannya. Niku tak sepanjang masa. Terus hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menilari dunia. Betul itu, kalau ibu ke anak itu memang kasih sayangnya tak terhingga. Hanya memberi tak harap kembali, sampai ada ungkapan cinta ibu sepanjang jalan, cinta anak sepanjang galah kedawan kilang. Batune lho ya, Pak. Omongan. Tak jane kira ngono. Cocok. Iya. Nek kandhane. Ora maido wong desa. Baleni, baleni. Cinta ibu sepanjang jalan tak berujung, tak bertepi, saking dawane. Tapi cinta kilang. Paling seneng anak yang ibu, anak yang wong tua. Apik siki balesane sak pirang-pirang. Contoh, lek bodho ngono kae. Ro anake manggone nang nggone Jakarta kuwi dadi pengusaha tas sukses. Mulih nang desa, wis trimo nggawa gula 2 kilo. Mulih nang wong tuane lenga 2 kilo. Roti kering sak kaleng sing cilik. Karo duit diwadahi amplop 200.000. Anak nang digowo kabeh. Kowe tekan omah dibelehke pitik, tokoke sate dimasakke ra karo-karon saking senenge wong tua ketekan anak ke Jakarta. Nah, mulai anak enam disangoni 1.000, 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
berarti bati piro? Ngono kembali nang Jakarta bagasi mobil kebek. Beras digawake sak beras ketane. Degan digawake sak klopone kopi. Ana angka ya digawa. Sawete. Digawa kate. Sawete. Sawete. Susu-susuke. Anake gragas kok anak kucinge dicangkeng. Anak wis mulai nang Jakarta gini lenger-lenger mal teras alhamdulillah rampoke wis minggat. Maka selamanya saya sampaikan anak gak mungkin bisa membalas budi orang tua apa mana ibu. Halo. Halo. Gak mungkin kok anak iso balas budine ibu. Wong ibu tau gembol anak-anak ora tau gembol ibune kok. Ibu tau ngeden ngetoke anak-anak ora tau ngeden ngetoke ibune kok. Ibu yang ngramut anak kuwi suwe tur ikhlas. Anak ngramut ibune ki sedelok tur ya ora pati ikhlas kok. Ibu ngramut anak sing diarep-arep uripe anak. Sing dinti-dinti uripe anak. Lah nek anak ngramut ibune mek karo ngenti apa? Lah ngono lemah warisan. Ibu gelem genteni lorone anak, ning anak ora mungkin gelem genteni lorone ibu.
Ayo coba ibu di anak awak panas nunai benang nunai bingung suami orang turu leh nangis yang Allah merintih ya Allah Gusti kulo mawon sing genteni lorone anak kulo sempeting anak kulo waras gila bangge. Yeah. Ayo jajal kau saya ini gelem genteni lorone ibumu kau misalnya tu ibu wis pikun kau gelem genteni pikun eh. Ya Allah Gusti kulo mawon sing pikun ibu kulo pokoknya waras nunai. Ibu gila anak kok pilek irungi buntu kebutan umbel rai suambekan dia pakai. Dicucuk, umbel ini lah dicucuk. Eh coba kayak ibumu umbelnya meler. Bu Rene bu tas. Tak dilatane. Nah yang kedua Jeswe Muktasid. Hubungan yang saling. Ini suami istri. Kalau suami sayang, istri juga sayang. Kalau istri cinta, suami juga cinta. Kalau ibu pengen bapak luar biasa sama ibu, nah ibu pelayanannya sama bapak harus luar biasa. Wih, masuk. Bapak kalau pengen ibu servisnya memuaskan, pemberian bapak, perlakuan bapak ke ibu juga harus memuaskan. Gede. Belanja nih 60 aku jaluk sate. Ya sandalmu ku diri sini. Halo. Halo. Omongan mawon ngoten kok. Wis sing lanang ngomongane apik sing wedok balese apik. Angoten Bu nggih. Nggih. Krungu kupingmu. Krungu. Coba wong lanang ngomong, "Dik, sepurane ya, Dik, aku urung iso bahagiakno sampean, aku urung iso nyenengke sampean. Aku sakjane pengen lho, Dik, nyenengke sampean, bahagiake sampean, tapi urung iso wong kahanane sik ngene, sampean sing sabar dadi bojoku." Wong wedok ngrodhok atine. Mas, ora usah ngono to, Mas, Mas. Aku ngene lho wis seneng, Mas, sampean ora usah mikir ngono. Aku kak buku napa mboten? Klopone pira? Mine pira? Gula. Niku hubungan saling. Lah nek sing dolimun li nafsi niku anak. Anak tenggene wong tuwa niku sok ora ngerti diapi malah ngelarake api. Namanya biasanya hubungan bertepuk sebelah. Kadang air susu dibalas air ditulung malah dikei yatim rogoh. Kau yang mulai, kau yang laki, kau yang berjanji, kau yang ya nasib, ya nasib. Atasan dihormati, kadang mendolimi, mengeksploitasi, bawahan disayangi, kadang mendemokrasi. Enggak, pembantu diapi, disunya ini butuh suami. Disumbang penglimo balik emeng teng siji. Nek utang duwe tembunge apik, bahasane tarik-tarik bareng wayahe nyaur delik. Nanti takih ya malah pirak-pirik malang kerik karo nuntun kirik. Anak mulo Bu. Oh kula aturke lek ten anak niku ojo terlalu arep-arep balesan dadi wong tuwa. Ora usah dangak. Kayak tak antem bisa enggak uga. Babit. Wassalamualaikum Muhammad. Wassalamualaikum Muhammad. Wassalamualaikum. Yang boten ngandel anak ten wong tuwa niku sok ngoten niku ora eling kadang yang wong tuwane nggih Bu nggih jenengan misale yo anak lanang ganteng-ganteng ngene iki lho kuwi digadang-gadang wah iki ngosok sing bakal iso mikul dhuwur mendem jero banggake wong tuwa dibiayai ra karo-karoan otententean wong tuwa lek ora gati anak dewa minggat tekan Jakarta bali demi anak. Bareng anak wis gede wis sarjana duwe pekerjaan sing mentereng gajine gede duwite akeh wis nikah rumah tangga dhewe keluarga dhewe anak ku luwih gati nang mboke apa nang bojone bojone. Aku ada arep-arep ya loro atimu stroke Bu. Ya Allah, wisle mboke karo bojone kok gegeran. Mboten niku pangilani mboke apa pembelani bojone?
pokoknya dolan yang omae rasa seneng entuk saulan kok bojone ngrundel lah sing diolehke bojone apa mboke bae dolimul linafsi mulane kudu okeh sabare sing nomor 3 jeneng kuwi wal nembe mulai tertib ngajine soalnya guys mulai mendumbur mari ngene serampung ilang kebakule semengguri wal afina anin nas mudah memaafkan kesalahan orang lain muhsinin orang-orang yang berbuat baik wong takwa sing iso munggah swarga niku jadi pemaaf bukan pendendam sing wis ya sing rampung ya sing bar ya duren-duren tapi ya sing biyen-biyen sing saiki ya yang lalu biarlah aja sampai urip iki duwe prinsip tiada maaf pemaaf ojo pendendam oleh pendendam ini mesti okeh musuh hati yang siji kalau dikebui musuh apa kuritmu woi makanya orang Jawa ini gue super bijaksana musuh siji kokean konco sewu sedulur sewu siji bu tasik gak ada musuh betul kalih dulure sing geger perkara warisan bagiane katik sithik kae wis rukun apa dereng? Dereng. Karo tanggane gara-gara buah balik ora imbang kae wis takokan. Bu. Kalih mantune wedok niku pun sae apa dereng? Soale 95% mantu wedok yo ora iso urip kumpul sak omah karo ibu mara tuwa tanpa konflik batin. Mbok ora pati nyaut to niku. Mantu wedok angel kon urip kumpul sak omah karo mara tuwa wedok kecuali ada konflik batin. Mesti lah piye wong mantu kok pasar tuku anggur merah mara tuane ora diparingi kok. Kayak ketok putune mangan anggur telap, telap bae nang ngelek iki. Nduk kok mangan anggur merah, nduk. Oleh ibuke kok dok. Ibuke kok pasar tuku anggur merah. Akeh, nduk. Akeh, dok, tapi dilebokno kulkas. Anggur merah nang ngono. Atah ngono tadi. Bu. Padahal wanita solehah calon penghuni surga itu lebih mementingkan ibu mertua ngalah mengizinkan suami untuk berbakti kepada ibunya karena bagi suami ibu nomor satu istri nomor dua kalau bagi istri suami nomor satu orang tua nomor dua maka wanita solehah calon bidadari surga ikhlas suaminya lebih mementingkan ibunya daripada istrinya. Ikhlas Bu ya. Jadi umpami kok bojone sampean iki nduwe duit 10 juta, sampean sebagai istri diparingi 3 juta, hasil 7 juta diparingke ibune. Ikhlas nggih? Sapa ngomong tak jotos. Ngamuk. Dene ora ikhlas ngamel mlebu swarga. Kan wong wedok sing apike nek diparingi blonjo diparingi dhuwit karo bojone, "Pak, aku sampean kei dhuwit ngene iki, buke sampean kei apa ora?" Nggih. Lek buke sampean kei yo tak tampani, Pak. Lek buke gak sampean kei aku lemah. Aku gelem nganggo gelang iki, Pak, tapi gelange buke kudu luwih gedhe. Lek gak ngono ora gelang-gelangan ya wis. Ngoten nggih? Pret. Zaman aku dijak umroh ngono yang ngono, Pak, aku sama jak umroh niki duwe sama jak ora. Penting duwe Pak timbang aku.
nek duwe ngekos yo karo buke ae aku ora usah. Ngoten nggih? Ora terima pret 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 pret. Penting buke Pak, buke sing rumah sampean kawe cili. Nah aku petuk sampean yo siap pake. Pak, sampean nek di bojo model koyo ngono kuwi itulah istri salehah yang membahagiakan sampean warga ke sampean dunia akhirat. Estu Pak, amane nek di bojo model ngono kuwi aku pesen rumah sing apik, opene sing apik. Wong wedo ngono kuwi janji urung mati, Pak. Aja dikubur sik. Jadi ben klebu golongane wong sing apik, takwa, iso munggah swarga, disenengi Gusti Allah, harus memiliki tiga sifat utama. Satu, suka berderma, seneng weweh, seneng infak dalam kondisi apapun. Mboten termasuk go nyantuni yatim, ora kok duwite malah di anak-anake. Utang idung nyaur tak gak listrik. Enten mboten teng mriki? Ada. Omahe sendi wonge. Ini aku kirim salam ke terus ke. Yang kedua, mampu menahan amarah, tidak mudah marah, punya kesabaran. Yang ketiga, jadi pemaaf bukan pendendam. Nyapa kok dikongkon jadi pemaaf? Soalnya kalau sama nurut kumpul menungso, ora kumpul malaikat, gitu bang ya? Ya ora kumpul karo iblis. Lah nek jenenge urip kumpul karo menungso, menungso iki mesti duwe lali, duwe salah. Al insan makhluk khata wa nisya, manusia itu tempatnya salah, tempatnya lupa. Kuwi wong, Bu. Sama nek pengen duwe bojo sing ora duwe salah, ya aja golek bojo wong. Ya gedebong iki telaten ono. Pengen moro tua sing ora duwe salah, ya aja golek moro tua wong. Agak listrik. Kowe pengen tonggo sing ora ono salahe, aja tandangan wong, kono nang urip ijen nang tengah ora-ora wae dadi ketua suku blekok. Jenenge urip kumpul menungso, menungso niku mesti duwe salah, duwe lali. Lah nek ono sing salah dibenerke, nek ono sing lali dielengke. Allahumma sholli ala Muhammad. Ajari. Jawab, nek salah di bener ke, asing lali di elengke elengke nek jarene wong bendungan jarene wong nawangan di kandani sing lali sing salah kuwi lho dikandani aja dikandak-kandake. Ayo ibu-ibu nek ana tanggane salah ngono ke dikandani apa dikandak-kandake? Kandak-kandake. Nanti dilarani tangga mboten. Tanggane duwe bebek ora tau dikendoke tapi teleke bendina malah tau. Kadak-kadake. Bu ngapunten ngapunten, jenengan nek kok dilarani tangga mboten niku, tanggane terus jenengan omongi napa jenengan omong-omongke? Omong-omongke. Lah ngoten niku nambah dulur apa nambah satru? Satru. Urusane rampung apa tambah dawa? Dawa. Tapi atimu lega to. Bosa. Biyen nek ngandake moro tangga karo petak. Saiki lewat HP mundak canggih, ben status di-update, di-share, oh sak donya dicurhati kabeh. Aku kuwi menus kuwi, yo kranjinganmu. Kene menus. Iki kadang-kadang ngapet iki ora wasis rek. Iki tak upload to rek. Jaswe. Jaswe. Ho. Jujur. Jenengan nate mboten ngandak-ngandake bojo nang gone wong liya. Ajek perkara apa? Enggak apa-apa. Embo. Aku kandak-kandake niku bojomu waras napa mboten? Waras, waras. Tambah api napa mboten? Ya kok tangga mbok lakoni. Hei, dadi wong lanang iki, Pak. Woi. Lek bojomu nglarake atimu ngono kae, mbok kandhani apa mbok kandak-kandake? Baleke. Baleke. Wani ngandani? Baleke.
Ayo bapak wong lanang, jenengan nek teng omah niku luwih sering nyeramahi bojo napa diceramahi? Nyeramahi. Campur. Berarti senasib. Waduh. Kula niki tukang ceramah. Nek nang Mas diceramahi. Tapi kula nembe pados niki menawi wonten kiai sing iso nyeramahi bojone dhewe, kula badhe meguru. Piye ya carane ngene? Ini jamaah ini tak ceramai rong jam kuat, tapi lek bojoku tak ceramai rong menit minggat. Ya Allah, wes jadi pertama kudu minal muhsinin. Sing dilakoni telu mau seneng weweh. Sabar. Gampang ngapura. Sekarang yang kedua, wong takwa sing iso munggah swarga niku innahum kanu kanu kok jenenge wong yo oleh lali kok. Masa lain kok lali. Sing pertama innahum kanu qabla dzalika minal muhsinin. Yang kedua, kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Lho eleng we. Sapa arep nyengklong bayaran dari? Nyumbang piro kowe? Sesuai kontrak kok ya. Gak ngerti dolar muda. Dolar muda ki om barang-barang yo kudu. Wedon ya. Regane tas muda. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Wong takwa sing do iso munggah swarga kae lek wengi turune ming sithik. Di waktu malam tidurnya hanya sedikit. Ngapain? WASBIGFC video call. Ya Allah. Lu tidur malam kok cuma sedikit ya, orang-orang solid itu rata-rata tidur malamnya sedikit. Rauh, para kiai, para alim, orang hebat, orang bengit, tuh. Rauh, marake penyakit, jopon jeruk, pokean cangkem. Sepurane ya bahas aku kasarnya, terus ini kan cocot ya. Pokean mangan, pokean turu. Turunnya sidik, memang Allah menciptakan siang untuk kerja cari ma'isyah, malam untuk istirahat, tapi kalau ingin dapat penghasilan lebih ya kudu gelem lembur ngono lho. Ini kan misalnya ya kerja ya jam 4 tekan jam 7 normal, terus duwe kebutuhan gede, ditawani bengi lembur bayarannya oke, kurun apa mboten? Run. Apa maneh niki ten akhirat dadi ten swarga butuh sangu oke. Eh sangu awan tok ora cukup sangumu. Mula nek bengi kudu dilembur. Wong urusan donya mau nek butuhane katang diwangi lembur-lembur arep bodho nek lembur-lembur arep mantu butuhan oke diwangi kerja lembur-lembur nek perlu nyolong dicontoni karo anggota DPR DPR kae ngono kok. DPR kota yang sini petang puluh lima yang korupsi petang puluh siji tanggamu ini nyontong gede weh jadi pangembat yang projo yang kan apa kaya ini ngono kuih lah pantes ini barusono pangembat yang projo satria yang nadari yang dodos song-song agung kawulot dasih engkang pantes sinudar sono, pantes dicontoh. Lha nek ngono kae? Pantes dicontoh.
ana sing usul ben ora korupsi gajine dinaikkan 1000%. Kan kok nek sugih duwite akeh ora korupsi, aku yo guyu. Malah sak ngertiku sing korupsi iki yo malah wong sugih-sugih sing duwite akeh. Ada sing tepuk tangan yo sing arep korupsi kok. Ini bukan perkara duit banyak kaya, ini soal mental. Makanya aku demi Allah, sing rusak hutan itu bukan orang hutan. Demi Allah yang merusak hutan itu bukan orang hutan. Sing rusak alas kae dudu ketek. Tapi wong pinter-pinter sing kelakuane luwih rusak timbang. Ngomong ketek mbek nyawang aku tak ampun. Dene urusan dhewe. Arep ngaleh, rampung ini kan seorang gandrung nabi. Ya dibagi tuh waktu ini kok yo waktu ini kok dibagi urusan dunia mawon lek butuh dana okeh kudu lembur-lembur lek kerja pemenih urusan akhirat ini urusan swarga ya bengi kudu lembur paling tidak melakukan 3 amalan malam hari. Pertama, kok nyolong pelem. Bagi wong maca dot. 3 amalan malam hari pertama nyolong pelem. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal laili, dan dari sebagian malam fatahajjad maka bertahajjudlah. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, sebagai ibadah sunnah untuk mencari pahala tambahan bagimu. Asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Maka kedudukanmu, derajatmu akan diangkat oleh Allah, ditempatkan pada kedudukan yang terpuji. Insyaallah lek wong nambangan. Bendungan nggih, bendungan nggih sudah kelino tangi bengi nggih. Apa? Salam. Lanjut. Ya Allah. Wama. Lebih-lebih sing pung kebo. Kalau usia udah di atas 50 tahun, itu kan otomatis tidur malamnya enggak mungkin lama. Coba umurnya 50 tahun lebih dalam keadaan normal. Napa saged mapan turu jam 8 tangi-tangi jam 5 isuk. Ngoten. Orang ngira iso mergo wis cukup. Wes tuwuk lek gak ngono kepuyuh. Ini itu kan peringatan dari Allah. Mbok lek wis kepuyuh ngono kuwi terus nggo wudu, wong kuwi nek mbok cewek iki nyes tekan utek. Lah iya ati sih lek tembus balung. Pancene karo dijo karo Gusti Allah dige sensitif. Apa orang? Kita yang kita diberes gitu. Pokoknya, kok nyerah nyabung apa nih? Yang penting nek wong iku sholat. Jangan hanya mengandalkan sholat yang fardu 5 waktu itu saja. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya, aja mung kuwi tok wong sholatmu yo ora kualitas. Lek nglafadzke niat usul. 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 Takbire Allahu Akbar. Coba aku lihat wis maca donga iftitah, pikiran blakrak atine mblayang kepiro alhamdulillah kepiro subhanallah ibu kota wasi nang pirang-pirang wulan ra ono udan. Allahu Akbar garing kabeh to sampe sedeng dileboni wong. Ya Allah, Sulaiman Hamidah diatur ngene bongko tenan ra ono tangane. Allahu Akbar butuhan yo sak pirang-pirang. Allahu Akbar wong haji do teko. Allahu Akbar bojone Solikin mana yo ngene bali sing. Ojo mengandalkan sholat fardhu tok kuwi.
ditambahi mulane nek wong Islam sing sejati wis salati ora mek 5 waktu, minimal 7 waktu. Duhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha. Kowe ora limoe sing mbok nyam. Oh anyep. Subuh, duhur, asar ora tau, cuma isya karo maghrib. Iku jenenge wong Islam sing mareke mik maghrib. Salate mik isya karo maghrib ngono. Yang kedua, tilawatul Quran. Yatluna ayatillahi ana al-lail. Wong takwa ahli swarga niku nek bengi tilawatul Quran do tilawah. Jawab bapak-bapak sing pun sepuh niku nek bengi kathah pun sing tilawah tidur di lantai bawah. Rauman kasur sumu-sumu nggih bojone wis kejam. Ora kejam piye sing lanang mlebu blonyoan minyak kayu putih. Minyak kayu putih urung mempan ya tambah remason. Iya. Sing lanang ngeyel pringinan labur pabuda. Kesel kowe. Urang mandi parut ya. Alarm. Wong lanang nyengir iki di lawah. Tidur di lantai. Bawah. Iki surprise lho. Mau coba anek bengi tapi ge halon-halon. Gue kuwi ora banter-banter ganggu wong turu. Islam ngerti aturan. Maca Quran itu ibadah. Lha ngoten mawon nek wayahe tiyang sare, ya kudu ngerti wayah. Aja sampe ganggu. Lha jeneng sare kuwi lek maca Quran. Mulane nek wis ngerti wayah koyo ngene iki ora usah ditambah-tambahi aturane dicetak-cetakno tambah blereng. Srengenge iki wis cetok, mbok cetak-cetake ya matamu ya. Malah. Picak, picak. Nah, dan niku ra ya mung 5 menit sak pujiane paling 10 menit to. Nah kok terus dibatasi oleh nganggu speaker ya oleh nganggu pengeras itu keterlaluan lah itu orang orang itu ngomong 15 menit kan suwe ya pujian nih anda ngutang nanti suwe mengi wadasi lancok bol bian urusannya panitia cepet kecuali nek zaman azane 3 jam. Ya pujiane 5 jam. Lah saya rumangsa terganggu, ya kupingmu disumpeti. Sumpeti hajat ngono. Ya nang anu ning Insyaallah gendeng Medan. Diusut ngono. Nah, yang ketiga, ae dari pujian-pujian lho. Piye wae ilmu kok pujian nomor jeneng mesti kae kok. Pikir wong Medan kok. Niku jadi tuwung ini sih kudu nglakoni salat maca Quran. Niku jenenge lembur, lembure wong takwa kuwi. Mboten ngramal cap jeki, cap jeki. Togel. Nah, yang keempat. Panjung wong gale. 3 atau 4? 3. 3. Wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahur mereka banyak beristighfar. Waktu sahur niku sak derenge subuh. Wong takwa sing iso mung swarga niku ya wektu sahur kathah istighfar. Berarti bangun sebelum subuh. Aja ngenteni digugah karo sing anggan subuh, ngenteni dites. Sholat kuwi luwih apik tinimbang turu. Tapi nek wong kene kan turu kuwi luwih penak timbang. Nek ana azan subuh kae kata pundi sing sholat jamaah nang masjid karo sing sik turu? Turu. Lah nek subuh kae masjidmu akeh ndi wonge karo cagake? Cagake. Sebelum subuh di waktu sahur banyak beristighfar. Tangine gasi saurunge azan subuh. Mulane lek ten masjid-masjid niku mesti ngoten pundi-pundi. Kaya subuh dereng azan niku diparingi tarhim. Niku peringatan menawa ana sing urung salat. Ben kudu tangi kabeh.
nek azan liyane jarang kok ngangge tarhim. Zuhur, asar, maghrib, isya jarang didahului tarhim. Tapi lek subuh termasuk sit nambangan ngene. Bendungan. Bendungan. Yo bendungan nek. Kita meneng apa? Wong kok ora oleh salah. Kawonten. Yo bendungan. Eh waya subuh ya dereng ngazan mesti tarhim sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Imam al-Mujahidin. Ya tarhim mesti kok lak enak lho, guys. Percaya wong radio sing disuruh. Mesti kan tak tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio bareng saya ngantan ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wis mambu kuburan kok. Sing ngantan kuwi, sing tomat kuwi, sing imami kuwi. Gaya ini rambung ada ini pujian golek uang ya macet bendungan ya untuk nyombian itu aman soalnya bian itu beri uang untuk istighfar. Do tangi yo turune sore wong biyen dereng kata hiburan lha bae urung ana sore wis do turu mulane wong biyen anake akeh-akeh suwengi iki mbok iso pira istighfare wong sregep-sregep kon kon wis saiki turu ngeloni HP yo nggih to nggih mencorong kabeh awake HP-ne ora mati mencorong ora perkara sinar ilahiyah layar HP. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Allah. Ciri keempat. Di dalam harta mereka ada haknya orang yang minta-minta atau orang yang butuhkan tapi enggak mau minta karena menjaga kehormatan diri. Jadi wong takwa sing munggah swarga niku sadar leh kerja gak karuan hasil yang diraih itu bukan pendapatan bersih, masih bruto, masih kotor, belum menjadi haknya. Yang menjadi haknya yang sudah bersih, yang halal, yang thayyib, syukur barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sudah kerja polera ra karuan diri wangi riwa. Mondar. Hadir. Loncat. Mora. Mari. Mosa. Masih. Obat. Mabit. Nibo. Nangis. Jungkir. Kali. Bulung. Wes. Ngamalno P sak pirang-pirang ra durmo P4 tapi mbuh P 40 piro. Pergi pagi pulang petang koyang payingan pontang panting pantat panas pinggang pegal perut perih pala pusing beringas beringis belirak belirik pelorak pelorok pendelak pendelik peletak peletik penculat penculot perangkrung penghasilan pas-pasan pengeluaran pol-polan potongan pirang-pirang pajak pungutan premi paketan pulsa. Dan kalau di Jakarta berangkat kerja mulai anak belum bangun pulang kerja sesudah anak tidur. Kuwi sing dia dapat masih merupakan hasil kotor, belum menjadi haknya. Yang menjadi haknya yang sudah bersih, carane bersih piye? Dizakati, disodakoi, diinfaki. Niku wong takwa, niku sing iso munggah swarga. Ora dilekape, diresiki. Ini gak kelem zakat, gak kelem infak, gak kelem santunan yatim ini iki padha karo disuguhi lemper dipangan sak kulit-kulite sak biting-bitinge. Kuwi jenenge wong apa? Blagas. Blagas.
Masa dikai kelopo ramen diumbe duwe orang yang dipangan kelopone dikrokoti sak sepet-sepetnya dikletai sak batok-batok enak perlu seanjang-anjangnya sak wite di lombok kok apa gue? Ya jas celuka woi yang boleh kita pakai, kita simpan itu kalau sudah bersih bu, lebih disimpan, ditabung. Oh, dikei bantung, dikei wak gurami setengah bantal orang dibedeti malah dirobokno freezer kok apa jenisnya? Keproh jorok sadar kalau hasil yang didapat dari usahanya, ikhtiarnya itu ada hanya satu orang yang minta-minta mulanya bule, ada yang jaluk paringi nge apa mengkadang ada orang ngamen sopan-sopan gawa gitar ngarepi omah lagi jreng prei ora usah guyu kelakuanmu yang ngono kuwi monggo kei kesempatan unjuk kebolehan kok wong lagi jreng prei ana wong ngemis ora diparingi mrene maneh lagi gak apan kok kene kok kene meneh ya Allah. Dan ada mahrum orang yang sangat membutuhkan tapi dia gak mau minta karena menjaga kehormatan diri. Di sekitar kita pasti banyak orang yang hidup jauh lebih miskin dari kita, lebih membutuhkan dari kita, tapi gak ngaku tegesi orang kondo-kondo moh jaluk-jaluk. Woi. Maka orang bertakwa itu tidak mau perutnya sendiri lapar kekenyangan sampai makanan berlebih sementara tetangga kiri kanan kelaparan. Ojo nganti wetengmu warek buang-buang panganan padahal ana tanggamu sing keluwen. Halo. Halo. Nek perlu digoleki. Nah, termasuk carane melalui santunan yatim ngene iki. Dipadosi pasti ada di sekitar kita. Orang yang sangat membutuhkan tapi dia menjaga kehormatan diri. Gak gelem ngemis, gak gelem jaluk-jaluk. Saya nuwun sewu secara pribadi, muga-muga ini tahadusan bin nikmah ya. Sadar betul ada kok orang tua itu yang sebenarnya sangat kepingin nyekolahkan anak, mesantrenkan anak, ngaji di pesantren, tapi enggak mampu secara finansial, enggak duwe biaya. Ini ngarep ngomong sungkan. Mulane kula mbok ya cilik-cilikan kula nggih memfasilitasi. Alhamdulillah sekarang santrinya sudah ada 600 sekian. Gratis semua yang jagani ngoten-ngoten itu. Yang mayoritas yatim serta duafa. Alhamdulillah yo mangan kabeh anak-anak. Ora tau keluwen, yo cukup alhamdulillah. Dulu mulai awal 50 ngantos saniki 600 lebih alhamdulillah. Makanya santunan yang kita berjalan 5 tahun ini harus tiap tahun tambah sing disantuni. Aja pak asale 200 saiki karo 1000 tambah dan tambah. Iki motivasi kudu dicontoh karo wong sekitar iki. Aja jagake perantauan tok. Ini santunan enteni perantauan. Lha terus anggota dewan kok napa? Nah, terus sekam berang ini kok nopo? Lu rai berang ini. Kok nonton kok ini gini? Iya. Kudu didata pak lah. Beriki ini kudu didata rondo gitu. Sing sepuh pak lu rai. Sing nomi urusan kula mana? Nomor berapa? Nggulau nyambak ngapun-ngapun ya. Mungkin sekitar 600 sekian. Kutah, kutah nomor berapa? Anak yatim sekarang santrinya udah nasional, udah hampir nasional, hampir setiap provinsi alhamdulillah. Dan saya juga sadar ya cilik-cilian untuk sakti sokulung kuning yang di bawah garis kemiskinan sangat membutuhkan yang orang-orang jaluk najan orang iso tiap bulan kadang 2 bulan, kadang 3 bulan sekali ya diparingi santunan. Emu weneng wong medhi tok. Es waktune mboten nyekapi niki, mboten nyekapi.
Pokoknya nek wong takoki sadar ibarat mancing lho ya tenagane dhewe, mancing ya bondo dhewe, golek makan dhewe, metungkruk-metungkruk dhewe, dibuatek mur-mur-mur dhewe bareng entuk lele, sadar nek lele ora hake kabeh, dalam lele itu ada haknya kucing. Lha sama nek lho Pak nggowo lele, lelemu kok koteng-koteng ngono kuwi. Kok pangan kucing. Lho kucing kok ngerti niku mesti totoke lek ya totoke buntute lek rine lek ri karo patin arep-arep kuwi rumangsa duwe jatah rumangsa duwe hak tanggamu yo ngono gaman kok entuk rezeki iso tuku mobil iso mbangun omah tanggamu mesti slametane kapan yo wong tanggamu kucing kabeh ya boleh ke Jakarta, boleh ke Jakarta, ya sukses ya, mesti selamatan kok selamatan tenang? Lele ya wong itu lele, kok kucingnya dikei totoknya, dikei buntutnya, dikei rine alhamdulillah, matur suwun, aku diparingi hakku, silahkan nikmati dagingnya orang bakal diganggu gugat eh itu rezeki kok tanggungnya dibagi-bagi ngono gitu matur suwun ya Allah ngetokno tenang mbok ditinggal lu ngono Jakarta omahe sing nang nggone iki bendungan kene ya dijogo tangga ora usah dipasrahi melu njogo wong kucing arep-arep ndas karo buntut karo ri ora diparingi mergo dipresto jere kucing tinggalen turu ya tak colong ya, aku tutupi apa tangkap wong sugih kok meleki masya Allah pahit ya orang nyiprat baru bisa nyantong orang ngiro aman woi kucing ada orang mangan nih wak ngenteni kok ngasih ya lek ngasih ngenteni ngasih ya dikremusi ngelus dodok gitu ndase dikremus. Eh tanteni menawa entuk butut. Bareng tekan butut lah kok disesepi pisan. Lah butut bisa disesep. Eh kuwi sing alot kuwi patil karo riwi. Lah kok dikemah-kemah pisan. Lah kucing yo nyingkre to karo ndongake. Mati yo. Nah, yang kelima, wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusihim afala tubsirun. Dan di bumi ada tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang yakin dan pada diri mereka masing-masing. Apakah kalian tidak memperhatikan? Allahumma shalli ala Muhammad. Wa fi anfusihim berarti yo ngopeni awake dhewe. Ora mung sibuk ngurusi wong liya, merjuangke wong liya, dakwah, jihad, dadi tokoh masyarakat, berjuang memperjuangkan masyarakat macam-macam. Lali karo awake dhewe gak entuk kudu ngerti wayang wong takwa sing iso munggah swarga kuwi yo kudu ora kok minting mikirne wong liya to wayahe ngaji yo wayahe salat yo wayahe selawat yo wayahe sedekah yo wayahe poso yo wayahe turu yo wayahe kelan. Jangan seperti lilin, sibuk menerangi lingkungan, mengorbankan diri sendiri. Belum sempat menikmati, sudah keduluan mati. Lilin, misalnya oke loh, wong sing sibuk mikirne wong liya ning ora mikirne awake dhewe. Apa? Wong sibuk golek pangan nanti ora kober mangan. Ini bakul kacang ini dia dulu ya ratau mangan kacang ngerti-ngerti ngeblak terus ini oke wong sibuk bangun omah nanti orang kober manggun omah kok omah yang magrong-magrong rakaruan husun gue orang omah kok Malaysia Hong Kong Taiwan Korea Korea Jepang mulih rong minggu ngurus perpanjangan visa balik meneh. Omah dadi wonge mulih oleh saulat mati. Tenan are. Banyak sekarang sibuk meniti karir lupa menikah.
Seneng nikah tapi gak serumah, serumah tapi gak pernah ramah. Kalau ketemu sudah sama-sama lelah, sama-sama payah. Nyantar gue dimana sama ya, itu acara acer sing harap. Marah, suami istri kembali barang-barang bocah. Berulah, kelakuan nih kayak kucing. Perah, rumah tangga ini kubrah. Anaknya tadi masalah, orang beres gak sekolah. Pindah sama Alhamdulillah, rambugah munggah. Dari suci. Wong tuane arep ngurusi wegah dipanggil kepala sekolah, akhirnya anak pasrahke mbah. Jadi sibuk apapun ngurusi eksternal, jangan lupakan internal. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, keterangan sing kula sampaikan sampun kathah sing lali. Lewang al insanu mahalul khotok wan nisyan menungso iki gone salah karo lali. Nek teng pengajian ngeten iki sing kathah salah penceramah, sing kathah lali jamaah. Kula sebagai penceramah kathah salahe, jenengan sebagai jamaah kathah laline. Kula ngomong meh rong jam kok ora ono salahe iki mustahil. Wong nyebut bendungane dadi nambang. Neng jenengan selaku jamaah mirengke pengajian meh rong jam kok apal leleng kabeh yo bel gedes. Dobi. Wong sing iso munggah swarga klebu takwae kudu dadi wong sing bagus minal muhsinin, duwe sifat utama yang jumlahnya 3. Nomor 1 apa? Lali. Nomor 2? Lali. Nomor 3? Gak eling. Nah, wong takal ini bisa munggah swarga itu karaktere kriteriane ada 5. Pertama, lupa. Kedua, gak ingat. Ketiga, lali. Keempat, mbuh. Kelima, pret. Ngono kok njaluk tambah. Nggih, muga-muga dibarengi hidayahe Gusti Allah. Amin. Nggih, pangapunten Engkang Agung. Mboten saged nderekaken acara ngantos paripurna para priyagung sedaya panitia kanca-kanca gandrung Nabi estune kepengin nderek sareng-sareng selawatan tapi kranten tasih wonten jejibahan ingkang kedah kula tindake kula-kula nderek nitip donga sareng-sareng bil iktifaq tak derengen iki tasih disambung kalih dulur-dulur saking jamaah gandrung Nabi. Mugi-mugi sing kula aturaken disaringi hidayah Gusti Allah, ndadosaken manfaat maslahah barokah fitini wa dunia wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kullu sahabi sallallahi ajma'in wa alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Ja'al jama'ana jama'an marhuma wa sunnatan mubaraka wa tafarruqan min ba'dihi tafarruqan ma'zuma. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu ayyubana fasturha wa innaka ta'lamu ayyatina. Amin. Amin. Sallina afatid dunya wa adabil akhirati wa fitnatihima. Amin. Allahumma lakal hamdu wa minkal kharaj wa ilayka al-mishtaka wa ilayka al-sa'an wa ilayka tuklan wa anika al-balag wa la khawla wa la quwwata illa bik. Amin. Wa atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Wa adkhilna al-jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin. Amin. Rabbil 'izzati 'amma yasifun. السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم ورحمه الله وبركاته dah yo ngadeg dene salawat nabi Muhammad dan untuk mengangkat moro biruina di tempat masrul hadirin rahimakumullah sekarang majelis gandrung Nabi eventnya adalah bersolawat. Setelah kita bersilaturahim, mari kita bersolawat bersama-sama. Nanti setelah solawat disambut sambutan. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Duduk kembali.
Sal.